Karena beratnya seorang dalang, ya ta? Selama 6 jam duduk di atas ini 6 jam barki aku kudu ngetokne guyonan apa, barki ceritane piye, barki lagune apa. Duh piye ya penontonnya bener ucul sik ben ora buyar. Iki kudu dipiyekne. Lah iku 6 jam berpikir gitu. Pucuk rambut sampai jempol sikil bekerja semua, ya? Bekerja semua, otak mikir. Telinga ngrungokne gamelan ben ora fales. Lambe muni. Tangan ngobahne wayang, sikil njejeg keprak. Kene cek ngumpet nguyuh. 6 jam. Tapi pernah Mas pengalaman ditinggal penonton? Pernah ditinggal penonton kan? Yo, pernah tapi kan nggak semuanya toh Mas. Ya. Kan orang nonton wayang itu niatnya beda-beda. Ada sing pengen nonton ceritane, nonton sindene, gitu, buru ya? pengen delok rame bakule. Iya benar. Ora apa-apa itu lumrah. Itu lumrah. Yang penting kita ngeladeni kabeh ben piye carane kabeh iso terpuaskan. Nah, itu. Adikku Yayi Gandamana pawarta kang sumebar ngandharake yen to Siadi wis prapting lampus. Oh Dimas, ya gene Siadi nganti kena paekane mungsuh. Lan sapa sing gawe karti sampe kok nganti dumadi perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgandani. Oh Yayi rasane Yama Widura isih mangro tinggal. Muga-muga Yayi Gandamana isih pinaringan wilujeng. Dina iki aku bakal sowan Kanjeng Rama Mara Sepuh. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone iki mantuku bocah Bagus Widura ana parigawe apa semengko lakumu nganti tekan arga tumlawung kene Widura Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Kula badhe munjuk atur sekawit Prabu Pandhu nampi layang panantang saking negari Pringgandani. Nanging sinuwun Prabu Pandhu maksih ngagem rasa kawicaksanan satemah anduda keng rayipun Gandamana kinen nyatakaken napa pancen leres-leres layang menika Prabu Trembaka ingkang andamel. Sareng Raden Gandamana dumugi arsa tumuju wonten ing negari Pringgandani boten ngertos sangkan paraning bilai. Sampun wonten perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgandani. Ingkang dados tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Kenging menapa kok ngantos dumadi perang gegempuran menika duh Rama Panemban? Ngantos Yayi Gandamana mlebet wujudipun luweng. Wah, dadalah. Ya. Wah, layak to layak. Bareng tak sawang nganggo netra pramana jati. Pancen iki ana sing gawe perkara. Kula nyuwun senjata pitulungan miwah tombak kenceng saking Paduka Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Ya, selak mesake nasibe Gandamana.
tak tulungane tak luarane saka sajroning luweng. Yo matek aji mantram sakti Risang Begawan Landak Seta meminta mring Hyang Mahanasa eling-eling panemban Landak Seta jinejer Brahmana ingkang panter tapa bratane cinaket kelawan dewani pramila sagebyaring tatit kunarpaning Gandamana bisa luar saka luweng giya Sang Gandamana sinebul dening Sang Landak Seta waluya jati temah nirmala Sang Gandamana. Samar pamoring suksma sinukmaya winakya ing hasepi sinimpen telenging kalbu ing angilahing awik nam hastu nama sidam Raden Gandamana ditepungke wae aku mara tuwane Yama Widura peparapku Begawan Landak Seta. Aduh adikku Di. Tinemune maksih pinaringan rahayu Basuki Yayi Gandamana. Waduh inggih panemban Begawan Landak Seta. Ngaturaken agenging panuwun awit sampun paring pambiyantu dumateng jasad kula. Tanpa lelabetan jengandika Sang panemban Begawan Landak Seta, Gandamana namung kintun pengaran-aran. Raden kula namung badhe matur lelampahan sakwontenipun adhedhasar panrawang dados miwah pramana jati kula saged nyawang kawontenan bilih sejatosipun panandhang paduka Raden Gandamana menika pancen wonten ingkang ngandamel lajeng ingkang damel perkawis menika sinten inggih waleh-waleh menapa pancen bener sinuwun Prabu Trembaka badhe ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu wonten Pringgandani badhe dipun sunggi-sunggi badhe dipun mulyakaken nawala saking Pringgandani kala wau dipun tampi tiyang Astina ingkang naminipun Haryasuman lajeng dipun salini layangipun ingkang sekawit layang pedamen dados layang panantang parandene sak sampunipun layang menika paduka waos sinuwun Pandhu maksih wicaksana Prabu Pandhu maksih titis panyawangipun ketitik utusan Raden Gandamana murih nyatakaken layang menika dhateng negari Pringgandani pramila paduka kinen bidal ijen tanpa ngirit wujudipun wadyabala nanging ingkang sejatosipun beta wadyabala kala wau mboten asanes muhung Haryasuman lan mugi kawuningan ingkang diisi inggebak peperangan menika sanes prajurit Pringgandani nanging Haryasuman sak sata kurawanipun sak sampunipun mekaten jengandika dipun ranjap saking gaman saking kiblat papat kalebet ugi prajurit Pringgandani ingkang kinira jengandika ingkang beta prajurit negara Ngastina kala wau lan ingkang yasa sing gawe luweng kala wau inggih namung Haryasuman ing pamrih jengandika Raden Gandamana saged dumugi ning pejah sak samunipun paduka nyemplung wonten wujudipun luweng lajeng Suman hamarintah Sata Kurawa kinen nablek wujudipun watu saking inggil mila Haryasuman ingkang dados tuk sumbring perkawis menika Raden. Yayi,
Mongko kandining tumuwuh salami mung awas eling eling lukitaning alam klilip mungguing netra wis bisa tak singkirake aku nyekseni dhewe modar tenan si Gandamana yen Gandamana mati tegese bojone Gandamana si Setyarini kae dadi randha mongko wis sawetara suwe anggonku bingleng-ang lelamong gandrung kepayung kelawan si Setyarini bojone si Gandamana Setyarini kowe dadi randha ora bakal kademen merga isih ana suman Aduh Nimas Brangta mami Siraya katon Setyarini, aja mlayu Setyarini. Ayo, yen wani nyedak. Nek pancen wani kowe nyedak, kok kowe ndadak ngagar keris? Kowe ndadak ngetoke keris barang ki nyapa? Kuwi aku ngerti kuwi kerise bojomu si Gandamana, iya to?
krise bojomu cilik isih gedhe tur dawa krisku, ngono. Hah? Timbang krise bojomu isih dawa krisku, wong edan blawanan. Kaya wani maju sak jangkah kris iki bakal nancep ana dadaku. Aja semekean. Wong wedok krubyuk kabotan pinjung tak ruda paripeksa kowe dina iki. Nekat tenan kowe Suman. Loh. Oh. Waduh mati aku. Lampus diri Setyarini. Iki yen konangan wong, aku sing bakal diperkarake. Minggat wae Suman. Oh, Setyarini bojoku. Piye larah-larahe nganti kowe bisa lampus diri ngene, Pangeran. Kabar sumebar pawarta sampun warata bilih paduka sampun dumugi ning pralaya. Harya Suman kepengin ngruda paripeksa kawula. Sakseda panjenengan ing kabar ingkang sampun sumebar. Harya Suman kepengin ngukup kula Pangeran. Bangsat Suman. Sakwuse Harya Suman tak utus memanuki lakune Yayi Gandamana. Iki ndak sawang jeneng sira Harya Suman mus katon bali. Mara gage babarna kadiparan kahanane Yayi Gandamana Suman. Harya Suman matur, kaya ngapa kahanane Gandamana? Aduh ngaturaken warta lelayu. Babar pisan kula mboten nglegewa. Perkawisipun menapa kula nggih mboten mangertos. Lah kok dumados panca bakah ing antawisipun Raden Gandamana mengsah prajurit Pringgondani. Satemah dinten sak mangke Raden Gandamana sampun pejah sinuwun. Ayo metu delo pitungan karo Gandamana. Suarane sapa iki? Hei Gandamana. Wah. Kakang Gandamana, Suman. Kowe pengin dadi wong kondang monggo. Kowe pengin dadi wong mulya monggo. Kowe arep golek viral monggo. Arep golek popularitas monggo.
ning pisan-pisan kowe aja ngidek-ngidek kancamu, cuk. Wah! Wah! Ah! Ah! Yo! Ah! Yo! Yo! Wah! Ah! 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 Kowe arep dadi patih monggo tak wenehne kelungguhan patih ning kenang apa? Kenang apa wong sing paling tak tresnani ning donya mbok paten. Ah! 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 Aduh mati aku. Iki sapa? Paduka pangling kalian swara kula. Kula Arya Suman ingkang sampun dipun ajar wani kalian si Gandamana, edan Gandamana. Lebur geni. Kembari Bandung Bondowoso. Wah, wah. Apik kuwi Gandamana kuwi apik. Rumangsamu apa kowe sing duwe panguwasa tunggal ning negara Ngastina kene? Upamana kawula sing luput sing menang hukum kuwi dudu patih ning Ratu Gandamana. Oh. Sinuwun Nadyanto sampun tetaunan Gandamana nampi wujudipun piwucal kautaman kang sarta kawruh kaprawiran saking Paduka. Parandene kula dereng saged ngluhuraken asma Paduka sinuwun Prabu Pandhu. Kapara Gandamana malah duraka ing patrap inggih kanthi lelampahan menika. Kula ngrumaosi mboten pantes dados siswa Paduka. Wiwit dinten menika Gandamana badhe wangsul dhateng Pancala namung kemawon sinuwun piwucal kang sarta kawruh Paduka mugi saged dados sangu pejah kula sinuwun.
Koko Prabu sampun ngantos paduka wonten ingkang nyengguh bilih paduka Nalendra ingkang kirang titi ing pamawas. Yayi Widura napa estunipun sedaya perkawis menika ingkang anjalari Harya Suman Koko Prabu. Ali geni kabeh muga kawruhana den waspada ing jaman tali geni kahanan ho ragung murung kontrakan tring jalma udan tangis banjir getih sarah balung kinobarko baradahono sinumetalining geni. Gareng munggah gareng. Yo. Ayo Mas Gareng munggah. Sekali lagi. Yo. Hey.
Iya, wah, Jan. Selamat pagi Mas Gareng. Ya, waduh, Jan. Wilujeng enjang Masda. Alhamdulillah. Sampun istirahat nggih? Sampun tanek anggen kula istirahat sinambi. Wah, jan elok tenan. Iya. Menikmati wayang kulit. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni. Sengkuni rapet tanpa jeda. Iya. Urute ora umum. Iki nek ra Biayi sing pertitis angel nggelarke. Isih telung lakon Mas iki. Monggo isih payah. Oh, jan elok. Isih telung Wiwit lakon. laire Sengkuni, Laire Sengkuni, terus Gondomana Luweng. Gondomana Luweng, Terus kingko isih Bali Segolo-golo, Pandhawa Dadu, Bratayuda. Nidyan ora dadi boyo ngopo. Ya. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku ya wis mung melu dudu ana tetembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bakune tetep ngupaya pamrih budaya tetap lestari. Amin. Salah satu usaha budaya ben lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahra. Injih leres. Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. Injih. Injih. Kabeh melu kecipratan rezeki. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang luar biasa Mas Akbar. Upama sore mau 100%, iki isih ana 86%. Welah. Gur sudo 14%. Iya, anu sadurunge ngaturke tetembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa, sak tembang sik ya Mas ya. Nyumangkaken kanca-kanca leren. Nganggo bawa. Mbak Yopika, ayo Mbak berdiri. Yopika, kene nok. Duduk. Elok garape rancak tenan. Wah, jan Astabrata jan luar biasa. Soale apa soale? Oh. Aku ngerti keneng ngopo Astabrata iso kompak tur apik, Mas. Ngopo? Bayaran. Oh, tak kira kompak apik nek ra bayaran gur koyo pramuka, kompak tok. Loh, nek sambatane malah mau wempeng lho. Mosok. Ya, ini ya iki kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho sok tahun ngarep ning pesek wi rabi wi. Wah, malah mempeng sok Astabrata. Sido sek. Lho sek itu. Yo karo sing kae. Ceklen-ceklen miki sek. Kowe ulan apa sidone? Sidane ulan apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rombok tembusi piye? Urung lho. Cik, memilih-milih waktu ya. Sudah, tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal berapa? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 38. 30. Oh, 30 akhir 38. Ini keakhiran gitu. Pokoknya pas besar. Oh, pas wis gede kabeh. Iya. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng injang wong ayu. Sugeng injing Mas Gareng cia-cia. Piye nek nyawang aku piye rasane atimu? Kudu muka. Piye? Kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Kok lekasan piye maksudnya bahasamu aja ngel-ngel? Lekasan iki napa Bu bahasane? Ya ora ngerti makane. Wiwit angkatan apa niku? apa bobot ke lho, apa ngandut ke lho? Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to iki. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupinya. Jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek anek gore nek loro to no. Nek Apa? sing wis menikah kae rak sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Lah statusmu lho beda. Iya. Kena kawin terus no. Astagfirullahaladzim, itu fitnah, gak boleh kayak gitu. Gak boleh. Iya neng tawang ya bawa ya. Oh, siap. Pelak. Pembahasanmu rusuh. Aku malah yo Kowe nek karo aku aja rusuh-rusuh. ngerti gak? Rungokno. Aku karo Yopika yo. Kenapa? Yo, padine kono pengen yo. Pengen apa? Ya astagfirullah. Pengen anu malu, nembang. Ya ning tawang ya. Ya neng tawang. Ya serius. Ayo soto. Ya ning tawang. Ya ben kanca-kanca leren ngrungokne bawane Mbak Yopika. Cocok.
Ngecek mik. Yo saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kok, no. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra ndek dhuwit mbok men anggere mbok tembangke atiku ayem ngono. Saestu? Lahir batin. Iya. Iya. Ayo. Kuwi luluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, yo pika iki? Iya. Ya. Latalah. Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Boten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Mas ora Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud Wong iki ngejob aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa Boten. asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat. Nggih, Ngono. kula nek kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Apa ya? Iya. Kowe nek didelok wong kakung piye? Ndruwedeg. Ndredeg ya terus muse. Heh? Ngose piye neh? Anu ku lho, sumuk ku lho terus dikipasi iki lho. Heeh. Kudu. Ya terus. Kowe kok aja usul kowe iki. Mas Dia, Dalem jenengan ngertos mboten sebab apa kok suarane Yopika ki apik. nyebabe Wis tak weki trik and triknya. trike Apa, apa? Mas? Pendak esuk Heeh. kuwi nggodhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut, diplongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, diplongke ning kulkas, terus Yopika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lah lho gunane mau ngopo? Gunane apa? Lha sing direwangi anu yo obate kuwi sing marai apik. Lah iya. Lah direwangi. Terus? Heeh. Karo dicekel tangane Mas Gareng ra apa-apa dihidupkan suasananya. Ayo to, Mas. Langsung cek. Wong lanang kok lincah-linci cek. Mau apa gak? Alah. Wong lanang e ora usah dadak tawa tak cekel tanganmu sik ya gak usah, langsung cek. Yes. Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. Oh, silakan. Sing lanang tuh cek. Nah, cekelan. Aku Mas, nyekel kono. Mas. Iya. Aku peke wong. Oke wedan. Aku jane pengen nyekel kene. Nah. Lah iki lho enek minyak engko lunyu gek kepleset aku. Ora. Ndang Nenek. Nah, tekan ndi Mang bawane tekan ndi? isin aku. Sun karo Sun. Maksudnya cakepane Sun, karo cakepane Sun. Sun takok. Ayo ngono. Tak nek nggonku suni cah cilik diambung ngono kae. Ndak cakepan ki. Heeh, iya. Mesti negatif Sun kok takok. Ya, Sun takon war tani reki. Kowe nuntun munyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo. Ra tekan yo. Sun takon, ayo. Sun takon war tani reki. Senadyan to mundhut to pepasrening kahyangan ora bakal aku selak endo saguhang kelakoni wong ayu. Jer janji gawe bombong bungah rasaning atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Iya. Mange ya. Heh? Mange ya. Iyalah. Ngopo? Digandrung nek kok nang iya. Yo cah modern kok, Mas. Oh iya cah modern. Kekinian. Oke. Kita gelem tak bujak tukono hodok. Ya.
Anu, sapa? Yovika. Mbak Yovika. Kanthi mau, yo. Janji, janji, kue ling. Yo, sak larik neh. Ayo, Mas Gereng, selingi. Nimas ingsun para sapa Yovika. Entekno ya. Ya guyu wedake. Entekno ya. Aku nek nyawang Mbak Yovika bareng guyu ke ilate met dicokot sithik. Langsung ngono kuwi lho, benci aku. Aja ngono kuwi ya. Ayo, Kang. Ya, pisan gas, coba. Ya apik ya. Iya, Sido. Sido. Ya entekno ya. Sidik ngas, Dik. Awas. Lah maksudnya cakepane iki lho. Iya cakepane. Awas yo. Ya. Wis ngene. Lega to. Nek empun nggih pun gletak ngaten nggih. Ya. Limbruk. Yo. Yo. Langgane pisan Mbak Yovika. Yo. Yo.
Wih sing gender le semangatnya. Yo. Lanjut. Sak ramban lagi. Katur para sutresna budaya ugi ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata yen ing tawang ana lintang sesarengan kalian Mbak Yu Yovika. Yo. Ayo yo. Yo, ditelaske. Matur nuwun ya. Matur sembah nuwun wong ayu. Piuh. Degane klopo ijo. Apa kuwi? Bejane sing nguyup degan. Iya. Sedih aku, kira wong ayu susah hati. Iya, Mbak Elisa. Ya. Seperti aja. Ya. Monggo, Mbak Yu. Mbak Yu dua gitu.
Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Woi. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun istirahat sudah istirahat ya. Wah, lah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek Luar cara biasa. dicicil dari wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oh, keh ragate mulo iki Ragate. Iya. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton dalang muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil trengginas cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya berigel. Iya. Iya. Ya jangan nggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Leres, matur leres, nuwun, leres. matur nuwun, matur Jadi nuwun. penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Iya. Jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Yeah. Kok iso seneng Mbak Elisa soalnya ya ora pati basa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng. Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Lemah lembut, Terus cantik. karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek. Ya Ya. kan cewek macam-macam. Iya. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok gak enek sing ngepen Bupar Sinem ya. Lho, niku malah Asta Brata piyambak sing ngefan Bupati. Oh, iya, iya. Ampuh itu. Iki mau lagune numpak sepur. Numpak Oh, sepur. spot ini ki wau nggih. Monggo numpak becak medhoning Semarang Ha-ha. yen kepengin penak ayo padha nonton wayang. Wah, kok ya iso eta sampeyan. Alah golek atrian kok, Mas. Aku imbuh. Wasis sih. Mbak Elisa niku Nggih. banyak yang menunggu lho, Mbak. Sik Apa? ki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Lola yang derek aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Apa Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu loh. Ditunggu, Di pemirsa. ada uang tindihnya loh ini. Lho. Waduh. Oh. Piro toh? Mbah piro ki? Mas Seket. Gareng itu kan Mas Gareng. Itu Ora kan mungkin nek 50. Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. Transparan kok. Tak hitungi sik, tak hitungi sik. Hei, Hey. hitung yo ora usah dilepok. Transparan kok. Oh, yo ngerti to kowe. Nganggo diselepke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok sak juta ngawur. Iya. 1 juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono tekan. Kowe aja mbok cutat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Minggu nek mbok cutat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener, Lho. bener nggih, kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Ya wis pokoke di setetek mboko setetek. Iya. Sak iso-isone. Setitik mbok setitik. Ya. Apa ki? Wayange ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya petil. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan wayangnya ada pas- buto glundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh, janokone aku, janokone aku. Ini kamu. Gareng kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya blon. Ya plon, kowe ki apal anggota Asta Brata to. Yukur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok sing fenomenal. Buta glundung. Untuk dulu nek kene ya kowe glundung-glundung dhewe ngono blon. Ya. Niki dua-dua ya. Dua. Gitu. Ya. Ya. Jenengan pakai niki. Loh, daerah ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh Itu, dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya ininya Wibawa. wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Nah, Jadi engko gegek kono di nah, dirajah. Nah, itu Kuwi kan- raja apa isine kewan tok mimik iki lho. Mosok Raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. Heeh, kono kuwi sosok dirajah, Mbak. Jenenge Raja Kala Jengking. kalau menji. Gini Ya, gini. ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Nerek langkung ya Astrobroto ya. Ya. Lenggah. Aja ngel-ngel lho. Jan luar biasa. Amit ya, iki tak sembah sik ra. Ya pasangno jenengan wong piyai aku kuwi gemati Ya, ini cak-cak tuh ngono lho. gimana, aku nggak Ora bisa kok masang malah dewel inggrang-ingring. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Semelahnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki?
ini loh banyak sekali apa namanya iki loh. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ranggu-rangkepan barang ya. Lah aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Saya Aduh sabar ini saya. ngepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya bismillah, bismillah potoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan nih. Yang naliinnya yang kenceng. Seneng ta kowe to? Alah roh andeng-andengi to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Mazda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Aku ra iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Iya. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan diginiin kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo Mazda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Maaf. Kok gratis. Maaf, aku ra iso nali tenan. Aku ora tau mlebu pramuka mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Ini yang meredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan-pelan, pelan-pelan. Yang lembut gitu loh. Sebentar, maaf ya. Iya. Maaf. Aku ra iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan. Gak niki asli. Ayo pelan. Pelan. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali kan tok. Ya oke. Nek kula nggih saged kula guru nyopot tok. Nek nali angel. Ya rada maju. Iya. Mason. Dah, Tolong iya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Oh iya. Ya. Kita Ini saksikan bersama ada pementasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus Juan penintinya. Manut dalang tok. Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Waduh. Iki ra sembarangan iki mergane palenggane Mazda. Ayo. Saiso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek arep playon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Iya. Ayo Ndara. Wah aku ra iso ngeprak iki. Oh, tak keprane. Iki sikile ra nyanda. Pasti. Ya gitu dong. Sinengwati gawe gelar nararyo mbak srusutira pamuk sang mangrempak suranggang koro kita umangsa lakala
Iki ana pawongan bagus, jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya, kepara nyata. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok Dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik bisane. Aku Herwati. Oh, buta Heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Hey. Ayo Herwati melu. Ya ampun bagus bagus. Mas Akbar. Ngopo? Jan-jane aku ora arep kepiye-piye.
Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, wila. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Iya. Gila nih. Sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Aduh, sakit. Wis, kuang butone. Wis bar iki. Bar. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesake kok iki mau. Ngesake. Oh, Iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya jal. Aja kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter nek Aku kon nek nyepot. nali no angel nek kon nyepot tok iki lho. Oh iya. Mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Lah. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tadi itu apa. Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. warai. Oh, koprol, teknik Ya, koprol. ya, Ya, kayak ya, gitu. coba. Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya, ya bisa muter gitu gimana dong? Diajarin. Gini. Ah, Petro ngalese, Bagong ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayak. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya. gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Ah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan. Oh, ada seperti- lah ini gunungan ini. Lah pokokmu dhewe disipok to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari. Nah, ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Kinggo kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret. Wow. Sret, Wow. tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Kayak suara ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. kop. Mas, Tak kop, coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 Dua, 3. tiga. Wow. Tepuk tangan, Neha. Ayo koprol, Dok. Dasin, dasin. Ayo, Dok. Kepala di bawah ya pokoknya jambu meteo. Loh. Kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, poin aja. Kamu gak Apa? usah iri dan dengki deh. Kok ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini Apa? itu- Ini tuh teknik edukasi wayang. Ya yo, wong kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh kok ngerembug udah. wayang. Aku yo ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Akbar. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak aku, cemplon. Heeh. Ora to. Iya iki aku Serepek dulu Mosok gak enek getaran blas to Mas Dawi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang kabar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas De. Menepi golek sing Masuk sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh.
Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI Tinggal loh, dibilang AI. AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Lho, lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena pulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. apa-apa mawon. Aku mau ki nembang yo. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Mbak Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok sing. Lah iya toh. Wah, Piai kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene ku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Putri cantik ya. Apa? Aku mari gunti ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Gelang alit, gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Ya. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go. Coba kayak ngapa? Ya.